Kerep tuku endog manuk nang pasar, guys. Endog manuk apa kira-kira ya, guys? Ki video toktek sekitar jam 7:30 baru cucuk anaknya sekolah. Ki suasana mau esuk nang pasar. Ya lumayan rame, guys. Ini untuk tuku kentang disit sak kilo, kopi 7.000 jere, muncak sledri 2.000, lombok jerene 6.500, totale 24.000 baik, guys. Nggak ngesok ngesuk kayak-kayaknya, guys. Lanjut tuku bakso loro 2 buntel karo rese 5.000, totale 16.000. Bar kue inyong nembe tuku endog manuk puyuh, guys. Tuku sak tengah kilo bae jerek 19.000. Ning bang cucul jerene 20.000 sisan, Mbak. Nggotok imwi 3 jendil, oke lah. Singkat cerita, ngene becere wis rampung, lah ya bali, guys. Seperti biasa motore nang kidul. Dadine inyong kudu mlaku disit, guys, sak dela.